Barang Nirwana Mandala Sakti. Tuh nyerimpet. Jaringnya ku ya. Oh iya. Ini luar biasa ya semuanya. Hurra! Bebo! Bener omongnya wong tua, ajalok dodok ning tengah lawang. Wong Edan kian wis cuman buktian unggal ana wong lamar statusnya ora jelas beli karuan Wong Edan PB pangeran kayal pangeran kayal pangeran kayal pangeran kayal pangeran kayal pangeran kayal hey Wong Edan anjlok Wong Edan anjlok Wong Edan anjlok Wong Edan Jobrak ning rabi tua Mama Abel ajalah narok lapane ambene abokatan duwe tamu wong Medan nok Anis yen wis bukti yen nok Anis enggak ana wong lamar statuse ora jelas beli karuan nok Anis Nok Anis sayang, sing ana ning Taiwan. Nok Anis, Nok Anis, Nok Anis. Nok Anis sayang, sing ana ning Taiwan. Nok Anis terus, sing ana ning Taiwan. Nok Anis sayang, Nok Anis. Tua aja lom narok lapane amben kebokatan duwe tamu wong edan iya.
tarambala tarambala. Bener omonge wong tua, aja lok dodok ning tengah lawang nok yong. Masih semuanya mas-mas wong dadap bagian lapitung dina pitung bengi ditanggap ning kene enak banget.